Terus kewe tol wis sore. Iyo kianira. Alan-alan tol. Pring apa ra? Pra curi. Ngantor Radol. Wah, marai liyer-liyer. Ngantor Radol. Wah. Kationdi. Cerita ni. Marem Edol. Wah. Marem tenan iki. Sasra bahu ing mahes pati ra ngantuk tol anje tas bende Kang Mas ais aran pati suwondo lelabuhane po sinden saking kali bawang lho. Wah, wis. Kang kineh long triprakara. Kuno kaya purune kang ten antepi. Penak ra dol nuhuni trah o ta ma matuk keparengan yo Loro minuku eh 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 eh
Yeah.